pamintaku nemasida hatot runtut tansah reruntungan hengsa rena lan ngine datan kinggang sarambut lamun adoh caketing yen cedhak tansah mulat sida asih pindo mimi hamintuno ayo nemas bareng hanetepi wajib sido asih aku kang setya satu nganti saiki
Mugianto berkahe widit atiku tansah lipat banyu setya tansah nglami aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ngono ya ngono beban sandi Bokel Antika pangayonganku lair batin wis nyata mung sacake Antika semone kurang rena Lestariyo Mugianto berkahe widit dikopong tansah saya sing rukun spesial kagem pemuda kula Kang Mas kula Boko Suyono Lampung bergoyang Pak Ijo kita kerja ora jajan aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane batang kepapat obor sumunan Antiku Pangkayo madaku Lahir batinku Wis nyata Mengasa jai Antiku semune kurang retno Yo
Oki Lestario. Masih bersama duo MC tueknya Indonesia. Om Siono, boleh MC buat sing nom-nom kathah lho, ya sing tuwekan lho. Wol. Adikku, Dik Bogel, niki pamit saking Kang Hamung Gati, omku Om Siono. Ngersake langgam dadi gak bawane gegarane wong akar medong ora. Heeh. Karo sing diklangen iki palaran kok. Nggih, mengke diatur iki. Pokoke sadurunge luhur ki sing klasik-klasik sik, Dik. Diarsa. Ayo Dek Tutik, Lebokno. Mugi antuk berkah ing widi atiku tansah limpah sing rukun. banyu tansah ngelami Kadangmu padha waras denabece bisa hamendemo baris den prayetno ayo saronto Bumi Ndarawati tinumpesan Palawak Pandhawa mingkar mingku ring angkara akarana karenan marti siwi sinawung ros mining pitung sinupa sinukarta mreh katarta pakar tining ilmu luhur kang tumraping tanah Jawa agama agame aji
pamintaku nimasito asih atut runtut tansah reruntungan ing sarena sawah ngene datan kenggang sarambut lamun adoh cakete ati yen cedhak tansah mulat sida asih mimi lan bento no ayo bareng nimas adat tapi wajib sida asih ya saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang seliramu biyen ate anduk tresno bebarengan neng gedung ombo saiki adoh papane kabar kepingin waratane aku tansah ngantuk antut moga liya dina bisa pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni oh alah tutik apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni rasa nangis Mbak tresnaku marang sliramu ki lair tulusing batin lho Tik
Iya, Mas. Tak umpamane sliramu ki rembulan, aku ki dadi lintange. Saumpama aku dadi kompor, Aku ki dadi cerete, nangkring terus. umpama aku dadi kopi, Mas. Aku dadi gulane wong ayu. Mula manut ya wong ayu, Iya, sun Mas. pundhut garwa selir. Ya. Ya, dilebokke Dik Tutik. Alon-alon. Panyuwunku mring sliramu. Yo. Mana di mana anak kambing saya. Lewat angin hancur. Garap gayeng Mas Gondrek. Aku titip salam Wasik Lampung bergoyang Mas Yono. Asik. yo jelas Yen aku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang seliramu. Biyen ate adum tresno, bebarengan neng kedung ombo. Mbah Tik, aku ki nyawang kowe mak sarsir kok rasane atiku kok. lah ngopo lho, Mbah? Bocah kok saya suwe saya Saya apa ya? marai kemerungsung ae. Iki nek wong lanang liyane sing nyawang sliramu ra ingin mbok elok kene. Ingin apa, Mas? Alah alah alah. Aku ki jan ya lebokke nak alon-alon. Saiki aku Pancen kudu tak akoni yen to tresno aku duweni. Monggo abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Lagu ki tekan ngendi-ngendi lho, Dik. Tenan, sing anggit ki dulurku lanang, Mas Anyoto Landak. Piyayine cerdas, pinter. Lagune jan enak-enak. Nek gawe lagu ngono pengalaman pribadi. Nah, nggih. Heeh. Wingi tak unekke ning Merauke, terus ning Makassar. Iki ben do kenal lagu Salam Kangen. Ya, masukin Dik Tutik ning alon-alon. Kowe Dik. Panyuwun lumrih siramu nangis ati sira aku titip salam kangen jroning ati
yen aku nyawang rembulan tansah kelingan seliramu sinandingan lintang-lintang nambahi padang nadyan wayang wengi emane tresnaku iki ora kaya bulan lintang ora bisa sesandingan marang sira kang dadi pujaning ati abote lakonku iki nandang uyung mring wanita kang ginarwa nganti linglung saben dina aneh ngomah bingung apa pancen wis pinesti aku mung bisa tresnani abot rasa jroning ati piye maneh mung bisa pasrah mring Gusti sinandingan lintang-lintang nambahi padang nadyan wanci wengi emane tresnaku iki ora kaya bulan lintang ora bisa sesandingan marang sira kang dadi pujaning ati abote lakonku iki nandang uyung mring wanita kang ginarwa nganti linglung saben dina aneh ngomah apa pancen wis pinesti aku
rasa jroning ati piye maneh mung bisa pasrah mring Gusti. wancine pak ngon rahino protani garing sabin Manggol majo dampyak matur nuwun Dik Gea Sami-sami Kang Mas. liyane iki dolanan HP ae kok jan anyel Ya karena kamu jodohnya aku. lah iya Cuma aku yang mengertimu. lah iya Mengerti kamu. Lala hilang toh. Lak langsung jiper toh. angger kebulan sapi piang tanian jeli kene ana jurang cungkruk kandheki lining toya Manggol majo dampyak jurang cungkruk yara Wang padha tumandang. solololo solo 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 lo lo
Syukur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebareng karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji Lalu Lopeng trio mangku-mangku nadyan sira pinunjul nanging aja sira njurka lantur eling ana wong urip tan gendong lali nadyan sira pinunjul tan uruna dapyan non
sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang waktu kanggo brasta putar lan nafsu.
dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mundar lan nafsu. Dasar tino Ayo Kur Tuti. Palilaipun nggih kajenge Bumus ingkang nembang. Ayo Bumus. Oh, Bumus ingkang pundi? Lah niki kang tengah niku nggih. Monggo Sakmenika Bumus. Bumus meniki. Nggih makane. Berarti hari ini sekalian peresmian ya? Monggo. Nyah nggih, yang bayari kita nanti Nyonya Mus. Sumbangan ya. Heeh. Iya. Monggo Bumus. Monggo Bumus. Niki ra mesake. Rung-rung kaya. Gak aku lak ngono kuwi. Kayak Mas Mus langsung klecam-klecem di wonge mau. Lah lak gleli Ora tak amini, ora tak amini. Jare jaluk gayeng. Kata delek nang guri kan. Lah ya. Senyum Langsung ngilo ngono Mas Mus ki mesti. Pundi-pundi. Nah. Ya, gleling. Pak, sekalian ditanyain Pak, kira-kira kapan peresmiannya Pak? Lah langsung gleli ta Mas Mus? Ayo Bumus, sat-sat. Malah langsung dadi among tamu loh, karena apa sesuk? ada Liyane hajatan. meneng kabeh. Ayo. Iki ora tak amini lho ya. Gak aku. Ayo. Dasar Bumus.
dasar dino malam minggu Cie. Pak Bos langsung etok-etoke lewat ngarepan rene. Anakku mantau ning omah nesu kok. Alah, langsung juga ketah ki lho. Rungono, padamu ning kono lho gara-gara ngene terus etok-etoke lewat nang kene. Cok, jelas ada. Arep diajat. Katampen srepeke lasem ya Mas Gondrek. Aku iki ketemu. Kanduan terima Berleno tanpa gandeng Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran hormati lumebaripun dumateng among tamu, among sinuman, among rawuh, ibu-ibu pramusaji, pasukan batik, panitia sedayanipun, ugi boten kata lumpen keluarga besar saking Lampung, keluarga besar saking Palembang, keluarga besar saking Sragen. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh, sugeng pemanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa dene penyanipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan dipun koordinatori penyanipun Roko Masmus Sining Kuyung kadang-kadang Raja Wali Audio Son Sekondang ugi dipun garaken langsung lumantar Kancil jelas nada channel dan juga cerah foto.
Kalau dengan sang menika sowan pengatop kehormatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Suyono dalasan Ibu Sutami ingkang sampun kepareng ngunduh mantu putra kinasih ingkang asasilih inggih menika Bagus Andi Nur Hidayatullah sarjana SIKOM informasi komputer, Mas. Sarjana ilmu komunikasi ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Dayuk Nabila Dwi Asti sarjana pendidik putri saking Bapak Sugiyanto dalasan Ibu Endang Sri Wahyuni mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggalatipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan suwanipun campur sari jelas nada sining kuyung artis-artis kondangnya wonten 6 Bapak Ibu ingkang setunggal nembe gantos busana nggih kawula tamangken setunggal buka sawiji kadang seniwati ingkang nyengkuyung jelas nada campur sari mijil saking tlatah Sragen Asri suwanipun Dayu Fani Ratnasari Bogelwati. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang, Mas. Piye kabarmu sehat to? Pilek. Pilek. Gak apa-apa, Mas. Ora panas kok pilek. Sing pilek beda. Sing pilek beda. Is. Dipenake awake nyengguyung Mas Yono. Ha to? Nggih, Kang Mas. Nah, sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum. Juragane susu saiki bangkrut entek-entekan. Doyak-oyak bang mlayu ning Jakarta. Sowanipun Dayu Nari Mahdalena Muswati. Mustaqim. Wilujeng siang Cahayu. Sugeng siang. Bumi langit dadi sekti saksi. Mulai. Ora wong ayu aku ki bumi langit dadi seksi. Terus? Sak mongso-mongso nek manten anyar neh bogel ngemsi rasa bayar. Ya, wes ora butuh. Apa kowe? Ora butuh. Ora butuh aku. Ora butuh apa gantenge kaya ngono ora butuh ki lho. Coba jejer kene Mas. Ya. Kok kok. Tenan kok aku. Aja ngono lho, Mas. Engko pacarku ndelok engko. Kowe iki kok Pacare yo kuwi kok. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Juragane motor. Wedok juragan motor lho saiki. Sedina payu loro, payu telu, saiki sugih kok. Sowanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Juragane motor. Lho kene iki lho didongak-dongak iki amin. Ora malah koyo kowe. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang Kang Mas Lho Bogel. penyanyi ngene iki lho. Tak dongak-dongakne dadi juragan motor amin. Nah, nek dongane Kowe dadi apik juragan ya, campur Mi. sari. Juragan susu bangkrut arep pindah usaha apa ora campur sari. Iso mu nyanyi.
susu tek-tekan ngene ngendel-ngendel. Penake Dek Tuti. Nggih Kang Mas. Bocah tambah semlohe kaya ngono jan. Ayu tenan kok kowe iki. Nggih. Wes. Arep saingan juragan motor iki. Ya. Didukung di permintaan tuan rumah gue setar kali ini. Trio ganasnya Indonesia. 4 ding. Geng, Ah. geng ganas. Geng ganasnya Indonesia ada Mbak Gea Monica, Rizka Moriska, Ita Suwarti dan juga Mas Gino Wibowo. Hop. Selamat siang geng ganas. Selamat siang Ki Bogel. Aku ya duwe geng. Apa? Geng. Geng apa? Jenenge genge. Kono geng ganas kene geng. Geng apa? Ora kalah aku. Geng? Geng? Kono geng ganas to? Ya. Tuti, Tari, Epa. Geng? Geng? Aku gak nyebut lo ya. Geng kan? Kan geng apa ngono lho. Geng motor. Geng? Geng rum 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 rum. Ayo diperkenalkan satu persatu Mas Gino. Nggih. Ayo asetmu siji-siji. Asetku sebut. sing iki sing paling anu, boys. Rada enom dhewe. Rada 6 dhewe. Nah. Didik Rizka Moriska saking Bumi Sekuati Seragen Nasri. Sedaya menika. Lah, Pak Diono, aku padamu Pak Dek. dari 2023 Dik, bogel kita. Bude sehat selalu nggih. Nah, kayak budeku. Iya, sing nomor kalih menika sing setengah tua. Iki paling tua. Setengah tua. Setengah wae lho. Kanan Mbok D. Bude tengah-tengah kok. Oh, ngono. Ayo Ita Suwardi. Coba ulangi sekali lagi. Nyage. Nyakir yang apa? Cantik. Oh iya. Peres. Iya, iya, Peres. iya, Ingkang mukasan menika Gea Monica Sri saking Bumi Sekuati Seragen Nasri. Mata sedan bos sugeng ya satset. Sampun jangkep wonten geng ganas ugi wonten geng susu. Mbak Tuti. Geng susu. Iki juragan susu. Jenenge geng susu. Juragan susu juragan motor. Oh, Suzuki. Geng Sutor. Tentean iki bangkrut iki. Susunya coklat apa stroberi, Om? Engkak tak kandani. Semriwing hari. Apane? Om bogel iki lho. Ketoke kok sembrono saiki. Oke, selak dalu. Saking pepanggungan jelas nada Raja Wali cerang foto ngaturaken wilujeng siang. Sugeng rawuh, sugeng legan landi sekeco, sinaping laras campur sari jelas nada. Miyak sepining swasana Tuti diaturke atur bakuko manut kadang-kadang jelas nada yo
Ya. Hadap kanan. Gerak. Ganas, hadap kanan ganas. Iya. Kanan gini nih tuh Pak No. Ya, ya kita ke sini. Rono. Nah. Iya ya, Dek. Saiki wis sepaso. Jelas nada. Ayo terima kasih Hatiku renang salahku. Dek, Pak Yono, hae Pak Yono. Iki makan seko. Iki makan Pak seko. Yono, hae Pak Yono. Pak Yono, hae Pak Yono. Mas Yono. Ya Allah. Oh kayak kok wong ngelmen to, Pak. Napa ku pundutnya to, Pak? Ya. Sini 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 sini. Ya Allah. Bogel bogel. Beda kubu, beda kubu. Beda kubu. No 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 no. Beda kubu mata sembah nuwun Mas Omku. Pak Yono. Pak Yono, bogel mboten sah Pak Yono. Bogel. Oh, bogel ndang rene. Ndang. Jaluk aku. Iya. Saiki wis kebato. Yo
Aja wae, sing kene aja wae lho, awas Yo, iki. ora. Ngising-ngising gua. Mo, iki mo. Hah, Yakin mo. aku nek karo Mas Yono ya apa dulur? Tenan. Tenan aku. Mas Mus. Lah. Sekseni ya Mas Mus. Aku nek karo Mas Yono tak anggap dulurku Oh, dhewe. tenang. Awas. Oh. Sing kae dhewe. Bagianmu kanggo aku ya. Oke. Salaman sih. Oke, deal ya. Tenan, deal. Aku ora nampa kok. Wes tenono kowe. Saiki yo. Geng kono, geng kene meneng. Sampe ti. Geng kene meneng. Alah. Bumus iki sak mau. Lali maaf kila. Maaf lali. Yo, saiki yo. Sepiro? Saiki